Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kulo panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kulo panjenengan kanthi ikhlas, kanthi rilo lan bungah nderek makaryo wonten ing pakaryan dalem Gusti. Awake dhewe dikersakake Gusti cawe-cawe ana ing pakaryan dalem. Mirungganipun Gusti Yesus ingkang dados pangen utami ngersakake awake dhewe ya dadi pangon-pangon kanggo ngrumat, ngrawat, jagi lan ngayomi mendo-mendo dalem. Karso dalem Gusti menika ketingal rikala panjenengane menika nimbali Petrus saksampunipun dahar sesarengan rikala Gusti ngetingali para murid ing pantai. Saksampunipun para murid menika wareg bar madang, Gusti lajeng ngendikaake bab utawi perkawis sing wigati. Dateng Petrus, Gusti paring tawaran utawi timbalan. Lah menapa? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 21 ayat 11 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali para murid lan sak rampunge dahar sarapan dangu Simon Petrus. Simon anake Yohanes, apa kowe tresno marang aku ngungkuli liyane kae? Simon Petrus matur, inggih Gusti. Gusti priksa, kula tresno ing Gusti. Gusti nuli ngandika, engonen cempe-cempeku. Gusti dangu sing kaping pindhone, Simon anake Yohanes, apa kowe tresno marang aku? Atur wangsulane Petrus, inggih Gusti. Gusti priksa, kula tresno ing Gusti. Gusti Yesus ngandika maneh, engonen cempe-cempeku. Gusti nuli ndangu sing kaping telune, Simon anake Yohanes, apa kowe tresno marang aku? Petrus susah didangu nganti ambal kaping telu, apa kowe tresno marang aku? Banjur caos wangsulan, ature, Gusti, Gusti priksa samukawis. Gusti priksa kula tresno ing Gusti. Gusti ngandika maneh, engonen wedhus-wedhusku. Aku kandha sak beneri. Nalika isih nom, kowe sabukan dhewe lan lunga menyang ngendi-endi sak senengmu. Nanging besok yen kowe wis tuwa, kowe bakal ngangkat tanganmu lan wong liya sing nganggo ake sabukmu lan gawa kowe
menyang papan sing ora kok karepake. Anggene Gusti mangkono mau perlu paring priksa kepriye Petrus anggone bakal mati lan luhurake pangeran. Sawise iku Gusti dawuh, "Ndereo aku." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami muncuk, Gusti, kawula muncuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik, ambal kaping 3 Gusti Yesus anggene nyuwun priksa bab katresnani Petrus marang panjenengane. Ingkang sepisan katresnanipun Petrus dibandingke kalih sanes-sanese. Apa Petrus duweni katresnan sing luweh tinimbang katresnan para rasul, para murid sanese? Lan sasampunipun Petrus menyatakan bilih estu tresno, Gusti lajeng dawuh engonen wedhus-wedhusku. Nah menika paring pratandha bilih dadi pangon kados kula terlibat wonten ing pasamuan dadi romo. Bapak Ibu umat awam terlibat wonten ing pasamuan umpamane dadi pengurus, dadi pelayan. Menika dikersakake Gusti semangat spiritualitasipun utawi dasare digerakkan dening katresnan. Bilih awake dhewe tresno marang Gusti, tresno marang pasamuan suci, mila aku terus terlibat nanggapi sacara positif timbalan dalem Gusti ana ing pasamuan suci. Mbuh dadi romo, dadi pengurus, dadi prodiakon, dadi suster, dadi bruder, dadi pemasmur, lektor lan peran-peran sanesipun menika ingkang dipun kersakaken Gusti. Mila lumantar sabdo dalem menika awake dhewe bisa nglelimbang, anggone aku purun terlibat ana ing pasamuan suci mbuh tingkat paroki apa ngasih tingkat lingkungan, dasare apa? Mergo aku tresno dening pasamuan utawi dening Gusti, menapa ana pamrih-pamrih tertentu sing sanes katresnan? Nah menika penting banget. Awit nek dasare awake dhewe ora katresnan marang Gusti utawi pasamuan suci, wah bahaya banget. Mengko awake dhewe le dadi pengurus, le dadi pelayan, kuwi ora nindakake apa sing dadi dawuhe Gusti, engonen wedhus-wedhusku. Ning apa sing diengon kekarepanku, sing diengon pepinginanku utawa cita-citaku pribadi? Sanes mendo-mendo dalem Gusti, bahaya. Mengko sing dadi kurban sapa? Wedhus-wedhuse sing dikurbanke, dibelehi, diperas lan sak panunggalane. Nah menika mangke sing kalampah yen boten adoh dasar katresnan dumateng Gusti, katresnan dumateng pasamuan suci. Termasuk mergo ra tresno karo pasamuan suci yo le mengelola pasamuan suci sak penake dhewe tanpa izin, tanpa etika wonten ing pasamuan suci. Nah menika nggih bahaya banget. Lajeng nggih wedhus-wedhus sing kedahipun dingon malah kapiran, malah dimanfaatake, ora dijogo, ora dilelemu, ora diopeni. Mila lajeng Gusti Yesus saksampunipun nyuwun priksa dumateng Petrus kaping 3 bab katresna, Gusti lajeng paring pitedah, "Aku kondo sak benere nalika isih nom kowe sabukan dhewe lan lunga menyang ngendi-endi sak senengmu." Dadi pengurus, dadi pelayan kados kula dadi romo, mbok mbiyen ditabiske lagi usia 26-27 taun, wis langsung disebut romo.
Rama kuwi bapak wis dituwake. Mila anggenipun dadi pangon ora bisa model kaya isih enom. Wis dadi pinituwa-pinituwa mboko usiane isih enom. Mboko mbok menawa pengalamane isih enom. Ning nek dadi pengurus, dadi pelayan, menika ya wis dituwake. Saengga nanging besok yen kowe wis tuwa, kowe bakal ngangkat tanganmu lan wong liya sing nganggo ake sabukmu lan gawa kowe menyang papan sing ora kok karepake. Dadi pinituwa, dadi pelayan, dadi pangon, boten nglampahi sak senengku, ning nglampahi apa sing ora awake dhewe karepake, ning dikersakake Gusti. Nah, menika tandha sing kaping kalih. Dadi pangon kuwi adhedhasar tresna, ning sing ping pindho ya wani nglampahi apa sing dudu karepku, dudu ideku, dudu pepinginanku, ning dados kersa dalem Gusti kersaning pasamuan suci. Nah, menika yang disadari lan dilampahi betul, luar biasa. Kadangkala menika dados kelemahan. Nek aku ra pengin, aku ra karep, bidoro ideku karo karepku, terus le nindakke setengah hati utawa ngot-ngotan, wegah le nindakake. Ning nek aku sing duwe ide terus ditindakke, wah semangat banget. Nggih menika wau, mercusuar-mercusuar pribadi rikala dadi pengurus. Pengen gawe candi-candi utawa kuburan-kuburan sing bisa dikenang dening wong liya supaya aku diluhurake sanes Gusti sing diluhurake. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.